Kanjeng Nabi dawuhaken khamsun minal fitrati, sunnah kebersihanipun Kanjeng Nabi wonten gangsal perkawis Bu. Pertama, berkhitan, memotong kulit kulub. Cara basa nggen kula sepitan. Lagi semur nyebutnya napa? Sami nggih, wonten sing nyebut sepitan, wonten sing nyebut ngislami, wonten sing nyebut nyelami, wong daerah Brebes nyebutnya sunatan. Tapi ternyata teng Indramayu wonten khitan, nggih wonten rasulan. Nek teng kene dhewek wong Cilacap, rasulan niku kan slametan nggih Bu nggih. Tapi teng Indramayu teng Sunda diwastani rasulan, kene ku menkhitani bocah wadon. Terus lare estri mereka juga disunati. Islam menganjurkan Pak. Kanjeng Nabi menganjurkan lare estri sebelum balik niku juga disunati. Kene ku diketok nggon pucuke, tapi ngene diketok ora li kepandesen. Ngono wis dasare pandes. Maka kita teng Cilacap pun dereng umum lare estri dipun sunati. Sing umum niku lare kakung, yen niku dipun potong kulit kulupnya, dibersihkan najis dan kotornya. Tujuannya adalah menyempurnakan agama, menyempurnakan ibadah. Cara wong Inggris diarani circumcision. Jebule nang luar negeri ana juga sing jenenge mini sarkem. Tapi beda tulisan. Tulisane carcucion, carcution. Macane circumcision. Sarkem adalah memutar, session niku memotong. Terus circumcision adalah memutar and memotong your manuk. Ya wis lah bahasane kene kaya manuk bae. Memotong gon pucuk your manuk. Sepindah balik tujuan khitan menyempurnakan ibadah, menyempurnakan agama supaya kuning lakoni sholat dados sah mungguing syariat, gesah mungguhipun Gusti. Itu yang pertama, sunnah kebersihannya Kanjeng Nabi adalah berkhitan. Yang kedua, al istihdadu, memotong bulu kemaluan. Niki dudu cerita jorok ya Bu nggih. Niki cerita bab toharoh, bab bersuci. Terus kita dikasih tenggang waktu wong Islam lewih kang 40 dina ke bulu-bulu rung diketoki the gembyang you know what is the gembyang? The gembyang is a rung kudu. Ora serobon, ora usah melu ikut campur, melu bayar ora. Loh, maaf, niki melu kondangan. Oh ya berarti kini yang judulnya Kiai Sumbangan. Ya muka-muka sing berkahi kabeh, amin Allahumma. Ya melu kondangan ya kelalen lah. Sarapatannya dari yang kemutan bayanu Kiai Sumbangan. Maaf lagi, pancen wong Cilacap gue adatnya unik Pak. Anu pengantin lanang perintah kula pengajian tanjene hajatane. Tapi kan barang gaweane nang gone pengantin wadon. Akhirnya nyong diundang nang pengantin lanang disupna nang omahe pengantin wadon. Kemutan bae anu nang sing nyebrang anu laut nanti ya Cilacap e. Cocok. Nang cocok niku karena kula Kiai Sumbangan bareng tekan linga-lingo bunangana. Ora ana sing ngambut babar pelopas. Kaya rasa-rasane ya sapa sing karep ndang mumpuni kaya kuwi batin-batine kanang-kanane. Ya batin kaya ora dirah temen ya Allah. Nembe nyong kaya seumur hidup rasa ngaji kok laksa banget kaya ora diharapkan datang mas. Karena Kiai Sumbangan kaya orang marah banget membatin kita sudah munggah hapura nanggenis nyebrang laut. Ternyata pengantin lanang pihak keluarga niku dereng paringi pirsa karo pengantin wadon arep ana pengajian malah ana acara nikone barang ebek-ebekan barang nang kana dadi ngenteni ebek rampung. Penyong sing munggah iki ora apa-apa lah
nganggo pengalaman nyong sing jenenge masyarakat dawan-dawan kekarepane ya kula kudu saling memahami. Alhamdulillah bareng ngaji jamaah sanane teng mriku pada pating kecampak bareng serap apa alhamdulillah niki kula malah seneng ngaji tanggene Cisumur tertata sangat niki yai bapak-bapak lungguh teng kursi ibu-ibu meneng ngadeg ikhlas tandane memang warga Cisumur adalah orang-orang sing pun biasa ngaji dados paham bab agama. Mudah-mudahan sing manfaat sing maslahah Allahumma sampai jam 3 subuh. Al-istihdadu, maaf, memotong bulu kemaluan. Kenapa kita dikasih tenggang waktu nganti 40 dina? Oke, soalnya namanya jin, iblis, setan paling seneng bersarang tenggene nggon kotor barang najis. Mesake nanti lebih 40 dina turun diketok kok gemantung pada setan. Setannya pada pating graung, gembyang soalnya. Orang rasa nambah-nambahin bapak-bapak yang kudu ngerti bab bersuci barang karena wong wadon ngerti bab bersuci yang kakung ingaten bapaknya lagi tindakan nang dalam kok geblet pipis nyari rest area aja dicempet dari terandu supir-supir truk barang tapi ngerti aja dicempet-cempet ban roda truk ini kucing baik. Erick Thohir Pak Menteri niku pun menggratiskan toilet pom bensin. Umpamane bayar 2.000 ya ora apa-apa lah Pak, sing penting kan bersih suci. Senangger bapake pipi sembarangan malah sing wadon dadi melu kotor. Apa angger tiang kakung nganti pipi sembarangan berarti kan mun sing boten wawik boten cebok. Angger wong lanang pipi ora wawik berarti kan samune obat mudah tapi natok. Paham ya paham yang jenengan urip nang dalan melas jenengan sing nun sewu pipis tapi malah sing esti dadi milu kotor. Wong lanang pun kudu ngerti bab bersuci. Maka sepindah berkhitan. Yang kedua al-istihdadu, memotong bulu kemaluan. Niki lanjutan penelitian secara ilmiah. Kenapa? Wong kepleset nang kamar mandi, karo kepleset boten teng kamar mandi. Niku rata-rata lebih fatal sing kepleset nang kamar mandi, Pak. Niku rata-rata. Tapi niki kula pun lagi ngenteni, gul napa mboten, finish secara ilmiah masuk logika napa mboten. Ya logikanya bahwa setan niku paling seneng nang nggon kotor. Lah kakus, empang, anu napa jenenge? Kamar mandi toilet niku kan nggon najis. Ya memper mawon angger setan jin iblis niku paling seneng tenggene kamar mandi. Maka kita wong Islam bersyukur mlebu kamar mandi ana dongane, metu saking kamar mandi ana dongane. Sampai teng kamar mandi pun ono adabe, boten pareng lama-lama, ora pareng gone adus mun sewa kudabrah. Napa malih tiyang istri, mulane wong Jawa niku nek ngomongi wong cawadon, antuke adus niku ken ngangge temben. Nek teng kamar mandi ya memang mboten napa-napa, cuma ya syukur sangat tetep nganggo gemben karena ben mboten jine setane langsung meriksani panjenengan gore pada hud. Atau ke buang hajat pun mboten pareng berlama-lama. Bapake malah lepas, lepas sudut. Anak maling alasan justru kaki nikmat-nikmate mumpuni ketemu ide-ide cemerlang kan karo udut nang kono. Nah, niki lagi nopo kita wong Islam niku kabeh ana adabe. Yang pertama berkhitan, yang kedua al-istihdadu, yang ketiga memotong bulu kumis, yang keempat memotong kuku, dan yang kelima memotong bulu ketiak. Nanti bulu kelek dibersihkan. Nikilah tiang Islam, bab toharoh bab bersuci kudu ngerti, karena untuk melakukan syariat kudu ngerti bab bersuci rumiyin. Tapi wonten bahasa yang begitu indah saking Maulana Jalaluddin Rumi, bahwa berwudulah dengan cinta sebelum berwudu dengan air, karena sholat tidak boleh dilakukan dengan hati yang iri dengki
dan kotor. Berarti secara syariatnya kudu bersih, secara toto zahir pun batine kudu bersih. Indah banget ya Islam. Alhamdulillah hari ini ati kula anandaran di Aulia Pratama sampun dipun khitani, bahkan anyek seni panjenengan niki sampun khatam Quran. Mudah-mudahan tansah manfaat barokah boten maslahah dadosaken Dek Randi Aulia Pratama lari kang saleh kami guna nggih agama nusulan bangsa. Amin Allahumma amin Allahumma.